Arjuna tingalana esmunira kang kamenungsan kasrepan tingkahing mungsuh Kakang Semar kula Ndara Petra inggih kula wonten dawuh Gus. Garing lan Bagong inggih kula wonten dawuh Gus. Inggih Gus. Kula nderek mangrantu saking sak nginggiling empyak niki. Iya kok ora melu mlebu. Alah pun monggo kula derekaken nek ajeng tindak nembe lar-laran niki. Lar-laran apa? Lar-laran al-amsilah at-tasrifiyah. Majmuk niki nembe kula buka majmuk. Oh iya Bagong prayogakna. Inggih. Wonten dawuh menapa dene panjenengan rawuh wonten ing Karang Kadempel menika. Kakang iwahaya rasaning atiku anggone aku bakal marak sowan ngarsaning negara Ngamarta dene dina iki. Kanjeng Upa Prabu Puntadewa lan Kakang Mas Njodipati lan kembar nembe katimbalan sowan ana ing Kayangan Suralaya. Monggo aku ora darbe panemu lan ora anduweni rasa lan uga durung ngerti sediane Eyang Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata nimbali marang sowane kadang-kadang kadyan para Pandhawa Kakang. Niki kadose wonten sasmita bilih mboten dangu malih badhe wonten jago unggul ingkang badhe dipun andhapaken lan dipun lebetaken dipun perkenalkan wonten ing negari Ngamarta. Sapa Kakang? Supados waget ndamel waluyane negari Ngamarta tambah ayem tentrem rahayu nirwikara durga mendhak kala sirna. Lare menika sampun kula gulawentah kula dherekaken kula punika pun jampangi dumateng lare menika. Inggih menika atmajanipun Raden Werkudara ingkang pepatutan kalian Dian Ayu Rara Urang Ayu. Pramila sumangga mbok menawi panjenengan badhe gelak sowan sinarengan wonten ing Kayangan kula dherekaken saking katebian kemawon. Lah kok sampeyan panjenengan ndika ora melu minggah matedhak ana ing Kayangan Suralaya. Kula mboten sekeca. Amargi guru menika tasih kapernah adik kula. Nek kula nderek sowan marak sowan wonten ing Kayangan mangke duna dungkap menawi badhe paring dawuh-dawuh lan ugi paring wejangan dumateng panjenengan sak gotrah kala wangsa para Pandhawa. Boten sekeca nek enten kula pramila kula jampangi kemawon lampah paduka. Iya Kakang ayo.
semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila rengkani gorosa geter kini dungane enggung lero sing bini panco bebetoke ngayam wono Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng kula wayah ulun Antasena ya Hanantasena ya kaki marak sowan ngarsaning panjenengan ulun ana ing Bale Martiu Kunda Silawaru Binangun padha kanthi raharja sak prapta kita Antasena pangestune Eyang Bathara Guru ya Eyang Sang Hyang Manikmaya aku sowan prapta ngasih tekan kayangan Suralaya kene mabur dhuwur didherekake utawa aku iki diombyong marang Wandawrawati ning parandene Wandawrawati ora kepareng sowan rene mergo lingsem mbok menawa aku engko bakal matur kanthi prasaja dene aku ki anak sing dugal kewarisan sing jarine kondange padha karo bapakane lah iki iya apa sedya kita dene nganti sowane Nata Ndawrawati wayah ulun mongko ngasi Nata Ndawrawati ya Sang Wisnu ora kepareng marak sebo ana ing Sitinggil Binaturata kayangan Suralaya ngene yang mergo iki ana perkara ingkang wigati ingkang bakal tak aturake ngarsaning panjenengan dika Eyang Manikmaya ingkang minangka dadi ratuning para Jawata jagat iki geberbegen yen to Eyang kuwi kagungan Purba Wasesa titi gunaring jagat raya mula ora aneh yen kabeh padha manglung tumiyung marak sowan umpamane kuwi para brahmana sing wis buntas kawiyose pandhita peparap lan kabeh para nalendra ingkang kasinungan kadigdayan linangkung iso makrifat ibarat Eyang kuwi kaya dene malaikat iya panjenengan ulun menika minangka suliye para Jawata kabeh apa kang dadi sedya kita dene aku sowan rene ora bakal suwe mergo aku ming arep takon jagat iki ngundangake yen to Antasena ki anak panenggak Pandhawa Raden Werkudara mula ngasi tekan telung candra lawase aku urung iso nemokake ning endi bapakku aku wis kenal karo Wandawrawati aku wis kenal karo Wamandura aku ngasi wis mudeng paham karo para kawula-kawula ana ing negara Ngamarta ning aneh ana kaelokan jagat ganing para Jawata yen to Antasena ngasih tekan dina iki urung iso nemokake marang Sudarmane. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku kanthi ngoko ora duwe tata krama aku bakal matur. Lho, iya ana dawuhmu apa ki? Yen to panjenengan ndika kita putu ulun bakal ngerti. Sampean kok rada ndredeg to ki? Ora. Yen to kita bakal ngerti ning di Sudarma ulun dene ora let suwe meneh bakal tak sengkakake kanugrahan para Pandhawa bakal nampa kanugrahan saka panjenengan ulun klebu kita sing wis dadi jagoning para dewa duk inguni nrabas angkara murka ya aku ora bakal njaluk imbalan utawa balasan apapun barisan ora
Ning aku bakal nyuwun pirsa teng pundi para sudarmaku para Pandhawa siji wae aku ora ana sing ngerti. Mula dina iki aku bakal mundhut pirsa. Iya. Yen pancen kita bakal kepengin ngerti mara waspadakno ana ing asta ningaling ingsun iki. Ning kene iki sliramu bakal niti priksa lan uga bakal ngawuningani. Ning kene iki sira bakal ngerti yen to para sudarmamu Pandhawa nedheng tak gladi olah kredaning manah. Mula kowe melu manjing ana ing asta ulun. Iya, amit nuwun sewu ya Kaki. Iya. Babar pisan weruh sawijining satriya nadyan dedeg piadege ora padha karo panjenenganing ingsun. Lah kok aku kaya nyawang marang Kaca Benggala. Kaya aku weruh praupane panjenenganing ingsun. Sapa kang dadi aranmu, Ger? Cah bagus. Ditepungake wae aku Antasena. Aku Antasena anake Ibu Dewi Urangayu. Sampeyan sapa? Wah, lekno mripatmu gatekno. Kang dadi aturku. Aku Raden Bratasena ya aku Werkudara. Aduh, Bapak. Elok temen ing atase aku iki Antasena anake Ibu Dewi Urangayu. Aku ki minangka dadi putrane Dewi Urangayu kondange yen to Dewi Urangayu kuwi nglairake punang jabang bayi ingkang jenengane Antasena iki ning ngarepanmu, Pak. Lah kok teko kowe nampik marang katresnanku? Nampik sebab apa? Aku durung wanuh marang jeneng siramu. Aku ki bakal ngaturake bekti ngarsaning Bapak. Ora ana anak Werkudara sing urung iso madhangke pepeteng. Negara Ngamarta ana pepeteng apa? Akeh saiki delok sawanga ana ing sak kiwamu kuwi. Anak buahe Jaramaya isih urung nglilakake. Wis iso diundurake ana ing jagat ananging gawe kraman ana ing sak dhuwuring langit kene. Mula undurna. Ora iso ngundurake, ora bakal aku ngaku anak marang dapurmu. Yo, nyuwun pamit, Pak.
Cah Bagus, kula wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Jebul sliramu nusul ana ing kayangan kene. Dewi Gati apa kowe nusul ana ing kene? Kula badhe mapak dumateng kadang-kadang para Pandhawa ingkang tasih dipun timbali dumateng Sang Hyang Jagat Girinata kepareng badhe kula suwun kundur supados ngayomi sangganing para kawula negari Ngamarta. Ya. Dina iki uga wis kelakon penjangkane kowe ketemu marang ponakanmu sing bakal dadi jagone para dewa siji, loro dadi bentenge negara Ngamarta. Iki calon bibit sing iso bakal nerusake sejarah kelanggengan ana ing negara Ngamarta sakmangku lan uga bibit-bibit unggul ya sing bakal nerusake sejarahe para ambiyak wal mursalin ingkang wis den warisake marang para kiai, para masayih, para ulama. Lah iki lho Antasena iki calon-calon tulodo kanggo santri-santri kabeh ana ing jaman saiki. Ngono, Janaka. Inggih kepareng paduka. Wis ayo bali. Kadang-kadangmu bakal den kundurake marang Sang Hyang Jagat Girinata. Makempal tetunggalan ana ing negara Ngamarta. Dimen supayane iso bisa rahayu kabeh sagung dumadi nuninggih sumawi kula dherekaken. Buahe para Jaramaya iki kok ketoke ngentek-enteke wektu. Rumangsane Antasena ora ndek kadigdayan, tak seplak barat. Aku ki anak Werkudara, mestine apa sing diduweni Werkudara aku uga iso. Tak kondurake kabeh Sukerta lan uga sawab-sawab Candala bali marang asal mula bukane. Negara Dwarawati Ngamarta lan ana ing kayangan Suralaya kene rahayu kang samiya pinanggih.
Depol Semar. Kula wonten dawuh Gus. Kabeh para Pandhawa den kundurake sinambi boyong wujuding kanugrahan ning Jawata. Nggih, nderek mangayu bagya dumateng sedaya para kadang Pandhawa. Kula menika jejere tiyang sepah namung waget nderek ndonga lan jampangi kemawon. Nek kula kok nderek sowan wonten ing kayangan punika mboten derajate kula, mboten pangwaos kula. Jernyatane panjenengan minangka dados piyayi ingkang luhur para Pandhawa menika ateges minangka dados suri tauladan kagem sedaya para titah wonten ing Janaluka. Wonten pangendikan Ar-Rahimuna yarhamhum Ar-Rahmanirhamu mangfil ardi yarhamkum mangfis samai. Nopo wah opo kuwi kang dadi artine? Nek menawi kula terkipi mangke kula ndak klentu ngentek-entekke wektu barang, mangke kula ndak didukani alih Gus Noval lan sedaya para pepunden kula. Ingkang wigati wong sing gelem melasi, sing gelem maringi asih tresna marang sepadha-padha ana ing donya, ana ing bumi, ana ing daratan kene bakal den welasi ugi kalian wong-wong sing teng langit niki Bathara Guru menika namung kagem sanggit cinarita. Dene sapa wae sing gelem melasi wong sing ning bumi mestine bakal den welasi uga marang wong sing ning langit, marang para penghuni langit ngoten Gus. Niki damel conto keluarga ageng Salam Kanci lan keluarga ageng Tegalrejo ingkang lila lahir batin kula wentah dumateng sedaya santri-santri. Mugi-mugi para santri ingkang samangkih medal saking pondok pesantren gondol ngilmu ingkang manfaat ingkang saged mikul dhuwur mendem jero karo guru lan wong tuwa. Nglestatunake ilmu agama ngaten nggih Gus kados dene Raden Antasena sing wis sembodo ngayahi dawuhe panjenengan pun daku anak to. Wah iya Antasena anakku purnaning gati sura diraja dening rat lebur denging pangastuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sak kanca nyuwun agunging pangapunten lan agunging matur suwun ndara.